ora kok. Kuwi ngopo kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene ora wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Mulane saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kok gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikan nang. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel. Ada-ada beri barang pengarep perang Karto Marwo dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Jadi ada. Mana kalau ala ngomong aku sih. Ana ngene ya. Ngerti harus ono. Ora pandang. Ora pandang bulu itu. Pandang bulu itu. Pandang bulu. Aduh. Ngoten aku. Ya wis rasa maju, tak maju. Soalnya aku nak konangan mata keplak yo kok. Wong loro rapi kok dienggo. Ulung sawang. Sawang aku. Ora dari nama ya. Ngono dari nama. Ya suno ki ndang duwe ning kene nasa perang. Nandang. Jika aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Ndur sapenake dhewe ora arep ngusah-ngusah nang kene. Ben awak pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Truk. Ya. Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Astina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun? Aku dijauhi dening Paman Sengkuni kinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu. Kersane tak bondo tak krincung sing nglebokke pakunjaran. Gedhe niku tak pateni Petro. Kagat risangka pirang uri nangkul kirempet mempet desa merenganing bawono belasan orang ngerti sangkan parang aku malah Petro tekan negara Astina kowe arep dikrenah matine mula rasa dadak kowe bangga rasa dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas ini pancen sampeyan arep matine karo Petro monggo ning carane sapi mang jagal sih nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani harus Surtayu sing tawedeni awak kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah jadamu sirna Margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petro minggir kok ya. This
Oh, tahu Petro. Mang mriki. Jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngeweki karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok Kartomarma. Karto ndelok sor aku. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena praping laris. Lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki arep wis bapak. Kok ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gatheng sirahmu wae mo.
Sono saking ora ana golek minuman ora ana. Sepitus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah. Kok kan lho, iso kan ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kok gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngomong kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndase asikan nang. Oh, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Ada-ada beri barang pengarep perang karo Kartomarwa dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe nek. Oke. Hati-hati ya, Mana kalau ala ngomong aku hapus saya. Oh iya. Anak ini ya, nanti harus ada. Orang pandang bulu itu. Pandang bulu itu. Pandang bulu. Aduh, mana ya semua rasa maju, tak maju. Soalnya aku nak konangan mata keplak yo kok. Wong lu rapi kok digo. Sama aku. Ora dari napa lho. Mulai dari napa. Ya semua ki ndang duwe ning kene masa perang. Nandang. Tadi karo ditinggal dhewe. Awar turun ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora arep ngoseh-ngoseh nang kene. Ben kami pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya.